Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo wong Ngambar Sari. Ki arep buka kardus. Saiki arep buka kardus elektronik kitchen scale. Nek basa Jawane timbangan dapur digital. Ngono ya. Aja lali subscribe karo like yo guys. Iki timbangan dapur sing praktis ya. Jadi iki S seri SF400. Iki enteng, regane murah ya, regane murah, iso tinggu ibu-ibu sing arep masak. Ya contone arep gawe kue, donat, bolu ngono kuwi ya. Iki spesifikasine ya. Dadi ning ngene wis ana wis LCD display, terus iki kapasitasnya sampai 10 kilo ya, 10 kilo iso. Nah iki iso mati dhewe ya, 1,5 menit iso mati dhewe. Terus batune loro, batu jam ngono kuwi ya. Jadi ibu-ibu sing arep tuku timbangan praktis iso tuku iki. Yuk mau dibuka sik. Nah iki ana instruksine. Ana instruksine ning kene. Spesifikasine kaya mangkae ya, iki intine ngono sih ya. Terus ya padha sing di wis tak ucapke mangkae. Terus iki nek punjul saka 10 kilo ora iso. Iki tulisane ono OLD. Ono. Nah iki ento bonusnya 2 baterai ya, baterainya wis ono, dadi engko tinggal dipakai aja. Nek kurang apik ya tuku dhewe. Terus iki barangnya iki enteng banget ya. Jadi nek ibu-ibu arep ana lomba masak iso digawa iki ben pas. Bahan-bahane biasanya nggon Google ki bahan-bahane wis ana gram-gramane. Nah iki iso tinggo, praktis, murah, tur ya berguna banget. Ngono ya, barangnya cilik ora ngebak painggon. Electronic kitchen scale SF400. Nah, ngene iki bentukane. Sing bunder iki iso tinggo barange. Nah, iki tombol-tombole karo LCD ne. Ngono ya. Burine yang ini iki iso dicantolke nek ora kanggo ana cantolane dhuwur kuwi, karo iki wadah baterainya. Yuk sisan dipasang sekalian karo engko dicoba nganggo bahan-bahan dapur ngono ya. Nah, pasang sik. Ini iki terus diwalik. Ngono kuwi. Oke. Nah, electronic kitchen scale iki apa timbangan dapur iki? Ibu-ibu engko tak jelaske fungsi-fungsine khusus nggo ibu-ibu kalau remaja putri sing arep masak ning dapur. Iki pencetane on off ya. Iki iso gram, iso os. Nah, gram karo os. Iki gram karo os. Ya biasanya Indonesia gram, 3 gram wae ya. Nah, iki wis iso fungsi. Nah kuwi. Nah, iki ther. Tombol ther engko iso tak jelaske fungsine. Tinggo ibu-ibu cara masak. Nah iki coba sik ya. Iki ono message berarti 225 gram. Nah ning kono piro? Wih 233. Berarti selisih sekitar 8 gram. Ya iki mungkin pastike ya. 8 gram iki pastike. Terus apa kuat luwes saka sekilo? Nah yuk dicoba nganggo iki. Ana deterjen wabot iki. Nah piro ning kene? Coba ning kene piro? 1723 1724. Ning kene 17 berarti sekitar 24 gram ya. Plastiknya kan gede tadi ya, 24 gram ya cocok ngono ya. Ngono. Nah saiki aku arep menjelaske masalah ther pencetan iki. Iki untuk ibu-ibu biasanya kan emang arep nimbang kui tepung kan kudu diwadahi, ora mungkin langsung disuntak ning nggon kene. Nah, wadahi apa biasanya yo nek ora mangkok yo piring ngono to. Nah, iki tak jelaske iki engko nganggo piring niki ya. Nah, piringnya diselehke. Nah, piringnya dhewe iki wis 305 gram. Nah piye carane dipencet ter iki? Tik. Nah langsung 0. Nah nimbang apa? Mau nimbang
Iki message mau kae ya 225 gram mau piro mangke 233 kan. Nah iki dadi iso pas ora kecer-kecer, tepunge ora melayu-melayu ning ndi. Dadi ibu iso nganggo wadah ngene iki. Praktis toh. Nah, tumbas mawon. Iki ning nggon online ya nek arep tuku ning online regane ora nganti 50.000 wis entuk timbangan kaya ngene iki. Jadi praktis iso dinolke iso mati dhewe nek wong ibu lali. Jadi disalahke orang lali ora macet off kuwi iso mati dhewe. Ngono ya. Nah, wis ngono wae saka Wong Ambarsari, matur nuwun sedaya mawon. Semoga berguna dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.